iso dadi bojoku, tapi nek sandiwara sampean gak berhasil, wah gak karo-karone ya Allah. Contoh-contoh. Ngene, tak kei contoh. Umpama bapakku takon, "Nduk, jenengmu sapa?" Nah, sampean jawab, "Juwariah, Bu." Lah ngene. Si Lembu. Heeh. Juwariah. Oh, anake sapa? Gendhe bapak. Tasik. Kula yugane pensiunan Bupati Madiun. Lho ngono. Putrane pensiunan Bupati Madiun. Iku, iya. Cocok. Cocok iku wong tuaku aku percaya. Omong aku ya lemah ngene cocok. Heeh. Wis gak kesuwen aku jak rono. Ayo, ayo. Ini kota mriki. Sampene dinopo mawon dituruti kok sampe nurut. Kak kok jeneng toko Mas. Wau kajeng teng toko Mas. Lah itu Mas kau watak. Nek tak gawani duwe akeh to kowe. Nggih. Sing tumbang ngene toko iki langganan iki bulak. Cacal celuk rene, Kadri. Min. Min. Saiki sandang. Makane koyo ngene iki, Bu. Ya sing iki. Ngeramu ki awak dhewe ambek bapak. Ngeramu te awak iki. Kaya sing iki. Kadene waya to. Aku kok ngene lho ya. Ya kene-kene. Kene lho. Kur mau piol ki ya. Heh. Nek nang pasar karo Pak Kuntet, mampir nang toko emas nak. Pak jalu gelang iwonengan. Pak Kuntet, jare ibu kau tuku gelang iwonengan. Nah, kok tuku nama? Cece. Oh, lek Pak Kuntet. Ayo. Kula mbon ngasali mbon perkara napa. Sampeyan kok dhewe tuku buwek ngono kuwi nek gawe copet. Oh, bener lho, bener. Kuwate. Tapi perasaan to aku nang kene. Nggih, Bu. Rasa mung kula sing gadah foto. Tet. Nggih. Kamar yang sebelah iku lho, sebelah kamare Masmu. Nggih. Direjeki sing apik. Lho, diganti spring bed. Lho, niki dijejerake kamare Mas mriku. Iso no. Lho, kuwi kene kamar mburi kali kula. Lho. Lho. Kok iso lancang iki lho. Lah nek ambek awak mlayu iso murat-marit ta? Mboten maksud kula sing jejer kamar kula niku lho. Beno iku kamare tamu, mbok menawa ana tamu sawaya-waya. Mumpun kuatir kamare Mas kula nesi sret. Spray bed dugi langsung kula pasang spray lip itu. Sabune mbok pasang jaten dhisik sing apik. Cek ketok resik ketok padang. Kut sret ning mu cek kerasan. Kut sret pun. Ya wes, nek ono jak mlebu ningmu. Ning. Ayo mlebunya cak. Lho. Kaya mlebu kamare cek ben kidu maksud kula. Biasa ing desa. Nah, kutha iki beda maneh. Maksud kula nyacak kamar sampean iku lho. Oh. Aja clometane ngomong mesti keprosot aku. Mboten, Bu. Jenengan niku ndang malah kebiasane ngomong ngono cek ning kutet iku. Diwolak-walik. Ya ndo, ndo. Mak,
Iya ya, Bu. Senajan dikaya ngopo tanggung jawabe awake dhewe. Iya ya. Dituntut besan kok sampean karo aku nek dijeblos nang penjara ya isin Pak. Iya iya. Nek gak awake dhewe ngatur sing temenan, ngeramu sing temenan, engko nek dipaido barek besan. Iya nek maido tok, Bu. Nek awake dhewe dilebokno nang ngone penjara iku mang, lah ya isine-isine, Bu. Ya iku sing tak kuwatirno, Pak. Lho, ha iki. Pak. Nah Joko mulih. Napa? Napa? Eh? Kurang mulih kate iki kabar karo sampean. Kabar opo? Nuruti atine bapak karo atine ibu. Lho, nuruti atine bapak bare atine ibu. Maksudmu bener lah kepengin duwe putu. Lho ya iya. Iya, Ma. Kae ki aku duwe pacar, Pak. Dewe. Awakmu ndek pacar. Nah. Napa gak ngomong biyen-biyen? Heh? Kate ngomong ya sampe dhisik kaya ngono. Napa iki? Ndi saiki kok gorene apa ora? Tak gorene arek iki pokoke ya lembut, alus. Omongane alus, sopan. Sopan. Heeh. Pokoke wis tak gak ono tunggale arek lempung arek anu gak tunggale. Iya. Oh iya iya. Kan kosong. Blaran-blaran kok tok lempung. Barang kan kenal ta wong lempung. Ya kenal lo wingi ngono ngono. Tak dicelok rene. Eh, wingi nggo lempung iku lak lubrukan iki dicelok-celokan. Lah, lho pedo gak kroso ta? Ora. Lah pedo iki dadi opo? Oh iya. Wah, kowe. Ngene, Pak. Kowe aja kuwatir. Heeh. Are ayune karo bandingane. Ngono ae. Ate iki tet, ewangi ngono. Apa tet? Omongane watmu. Aku jange ra gimana? Bapak. Mas. Kene jawi. Apa arek estri padosi sampean kuwi sinten? Lah, ya iku. Ngene iku. Ndang kacamata niku. Iya. Iku jange sampean. Iya. Apa? Apa? Wah, kok jelek Bu. Yo. Jelek piye? Kok tak sampean ningali mbon kate brayung beto bupet loro ketu kok. Kok bupet ya? Niku lho sing ngaten. Oh, kaca mripat. Oh, kaca mripat tadi mripat cemerlang. Kenapa dilepet? Kalau bapakku ngene iki ya. Susulen tet. Gonjan mlebu rene. Bu, sampean omongi, aku tak ngombe-ngombe jero. Ya tega warene dikenalno. Ya tak gone rene, Bu. Ora pantas. Nggih, sono. Pak, karo ibu sampok sampean takoni ya. Heeh. Sampean tak kandhani. Arek iki anake pangsiunan bupati. Iya. Senteman. Lha rene sampean takoni dhewe kok. Kula kon prapraine ning wae. Lawan rene ben aku ngerti. Ngono Bu. Nggih, Bu. Ya. Masa-masa su. Temen. Kula kok mlaprayine ketinggalane mau wae. Bu. Pangsiunan bupati. Lah malah seneng awake dhewe. Iya. Ya apa, Bu? Nah. Arek turi rejo lempung gak ana sing ayu kok ngene, Bu. Ya apa? Loh. Mas, Dek, kene lho kene. Iki kok gede iki. Tak bisa kok. Nah, ngono tak kowe. Ojok clometa tak. Kene iki tak idoni gudiken kon, Mbok. Ora didoni anakku bosok kon. Ngomong teknik iki tanus kok. Wis, Bu. Pak, cocok to? Iya, Le, ha. Jo. Wis sampe takoni, Dik. Iki bapak, iki ibu. Nek ditakoni, dikomani. Lali. Ngono ta, Mas? Ya. Sampe kenal ndi? Aku tak ngalin-ngalin dulu. Iya. Dadi kenal karo ibu. Ya kenalno. Bu, sampean kenalan dhewe, Pak. Kenal. Ya tak kebasane. Ya ahli kok. Kok kok ngayu. Bu kok ngayu dari pliket ya. Ibuke Prajoko. Kula Ria, Bu. Oh, Ria. Bapake Prajoko. Nggih. Kok gak kenalan ta? Apa? Tet, nggih. Kancane bapakmu, Nduk. Omong-omongane karo bapak calon mertua tak gawekno panganan. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Ya. Ya ngono lho. Nggih. Apa sih dak kawu kok ora to. Menak kula niki kaya nate tumon ngoten lho. Sik. Durung lengkap takonku iki mang. Durung lengkap. Sik, Nduk. Nggih pripun, Bu? Tak takoni jawaban sing temen. Ya.
kowe anake sapa? Terus bapak teko ndi? Terus bapakmu nyambut gawe ne apa? Nah, takon nduk aja dadi ati lo ya. Nggih mboten napa-napa. Samrep riyen lak nggih mboten napa-napa. Iya. Kula menika saking Medion. Teko Medion. Cek adoh. Ado, Bu. Iya Medion Surabaya ya to. Heeh. Terus kuliah. Oh, sik kuliah. Kuliah teh. Kuliah nggih. Arek pendidikan. Pantes omongnya halus, sopan pisan. Bapak kula menika pensiunan bupati saking Medion. Bapakmu pensiunan bupati Medion. Alhamdulillah. Masih yo pensiun kan bupati lho. Bupati di lho. Lambemu ngenyek. Gak ilo. Kono jok, peringat pengin yo, Dad. Kula tuh ora tau kula ngaku. Aja ngono. Madak-madakno wong. Nduk, Ria. Jenengmu Ria. Putrane pensiunan bupati ngan Medion yo. Heeh wis, nek ngono tak gawekno camilan sing enak. Ya, Pak. Heeh, kancane. Kan repot-repot lho, Bu. Ora, kanggo calon mantu ora apa-apa. Yo tak mawon. Heeh. Tak tinggal, Nduk. Nggih. Bu. Bu. Koyo pecak. Sing gambare ana tulisane acu niku. Oh, banyu aki. Kelambemu aja kelametan. Kan yo aja pati pecono tole ngomong. Mboten. Iki putrane pangsiunan bupati. Medion. Cecer griyane kerun. Kon roae. Apa kerun kok kecil kepapis kok. Yo. Nggih, Pak, kula nampa. Umpamane iki ya nangis. Kasarane dadem. Upama melok bapak kene sakteruse ya kepaksan. Nggih, kraos mawon. Napa lek terusé Mas Prajoko kula kedhatem mriki nggih ten mriki. Kan bojo kedah nurut kali biyen jaler to, Mas. Yo kadhane menika kenging napa to, Pak? Kok sajane kali kula kados ngaten niku, Pak? Sajane awakmu kok wis koyo wis tau terus ya, Dek. Ngapunten lho. Njaluk kene, njaluk kene kene. Awakmu kok koyo wis tau kenal lho. Nate ten griya kula, Pak, kawa petik kula tolak mangkane muring-muring. Awakmu tau dodol petik mrono ta? Nggih. Oh, asal pabet petik. Wong kula pesane pabet iki temen minggu nang. Nduk. Nggih, Pak. Mbok ngono-ngono. Pandak-pandake bapak sing kurang apik, bapak iki yo njaluk pangapura sebab apa? Beda maneh kono bali. Nggih, kula nyuwun ngapunten, menawi tindak tanduk kula mboten sae kangge panjenengan nggih. Iya, iya, heeh, Nduk. Eh, halo Pak. Nggih. Iki kan calon mantu. Nggih, leres. Oh, kalon sing mangan sing enak-enak. Lah, ngoten lah. Bapak iki cek ono. Nggih. Lah, nggih. Niki jenengane sosis iki. Sosis ya. Duwo. Ya kok ono nang nggone kene. Dara Surabaya. Mboten, mboten mriku ta. Heeh. Mboten mboten enten sing awakmu papal to beton barang iki. Engko ngono ta kok masalah belowo duktok kene mboten perumahan beledek tok. Nggih kula pantesaken perumahan banjir iki kula lho. Iki banjir lha mboten. Iya iya. Oke, sampun nang kula kejaran niku. Iya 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 iya. Menika kok nggih lucu nggih kedibale jenengan iki Pak. Iku lucu kedibal. Napa Bapak? Iku yo keset. Mboten nggih. Iku senajan wong liya kene nyambut gawe kene tapi gak tanggep guru iku tak anggap keluargaku dhewe. Sebab kok kene iki gak setahun rong tahun lho. Nek kene iki puluhan tahun pun kene iki. Lah niku asline pundi to, Pak? Iku asline iku kene lho, darah lempung budaran ndi ngono. Niku. Darah landekan nek gak salah.
Untuk melonek si bojone Mbak Nini Niko ta. Nggih, napa leres? Nek rumangsa kula kaya-kayae kok kirangan sih. Lah bapak menika ngasta ten napa? Bapak iki mau penggawane mau nggone tani ae. Niki panen apa Pak Dalam iki, Pak? Ya pari ya jagung. Sampun pacing napa tebasake napa napa pripun? Ya tas ae tak dol. Kene kono Mas. Mobil iki yang oh jenengan jatuhnya kata Pak. Turun dhewek. Ya kakeo iku ya duwe. Pak. Kula kan calon mantu. Iya. Umami kula nyuwun tolong sakit mriki. Jaluk tolong ngopain dok, bapak iki sembarang gelem eling-eling matalon mantu dudono kasih sayangi mantu antarane moro tuwo paniki kulo kan pem dok, nek iku ya aja ngono dicawang wong-wong ya gak pantes dok. Jawang wong-wong ngene iku lho ya gak pantes sih. Niku senes tiyang, Pak. Lah sapa iku? Penyakite beras. Penyakite beras. Kan kuwi lho. Yo, nuwun sewu lho ya. Nuwun sewu ya. Oh. Ngene lho. Engko sing bener ta, Pak? Ah, iya iya. Oh, ngene lho. Iya. Sakit ya, Pak? Iya. Bapak kedah kulino mengke kula sering-sering nyuwun tolong jenengan. Sebabe aku gak pacak kulino lho. Nggih jenengan kulinakno jeng-jeng lek kula mboten saged nyisir rambut kula nggih jenengan kan nyisir rambut kula. Iya, ya gak apa-apa, Nduk. Tapi aku ya celebu kan ae, Nduk. Lek kenging napa? Ya wis, mambu ngono-ngono iku lho, Nduk. Nggih gampang mengke lek dalu gantosan kali Mas Prajoko nggih mboten napa-napa. Ngono ah. Wis manut ae, Nduk. Ngeten nggih, Pak. Wedi paringi barang enak kok, Pak. Iya. Cawet 6, Nduk ya. Nggih. Pak, takono bapak-bapak ngene. Mantun panen nggih. Panen. Benjing kulo tembasaken gelang kados. Masalah iku gampang kok. Bapak iki duwe iki akeh. Njaluk apa ae tak nuruti sebab calon mantu. Temriki kata tanah gede. Oh iya, akeh nduk. Pengin gagah tanah temriki tembasaken nggih. Kepengin tanah. Kepengin ditukokno. Bangun omah. Beres masalah iku. Mungkin jenengan sakit nambangi kelelek dalih. Lah, ngono lho, Nduk. Bapak niku ngejak omong-omongan ngantos iku. Dugi mboten semerep to, Pak. Pak. Kene. Kene. Iya, Bu. Kon iki wis tuwek. Rambutmu wis ana loro, matamu iki wis ditoplesi. Kok ana wong wedok ayu kok jek cengong-cengonge? Hah? Jek telegak-telegu. Kok tak sabluk gak dadi wong ngono. Timbangane ngelek itu ae, Bu. Ya sepurane, Bu. Kurang oleh ku ngladeni karo kon. Anak mantu, Bu. Ngerti? Dudono dharma baktine anak mantu ya apa para tuwa kasih sayange mbak anak mantu. Pantas. Pantes ta? Jawaban. Jane yo gak. Wis ora gak pantes lah kok kok lakoni, he? Nek kono nunggu warung-warung kono gak apa-apa, Pak. Iki omahku dhewe. Rumangsamu iku omah. Titik katane, iku jek ana aku iku. He? Gak mureng-mureng ya apa? Wong jeneng wong wedok. Bojo. Sirap. Menang. Aja ngomong nek gak tak takoni. Minggir kono. Iya, Bu. Minggir. Iya. Aja mbakan. Karuan. Cik pantese rek calon mantuku. Putrane Bupati Madiun. Pensiunan. Jane putrane Bupati Madiun apa? Pensiunan. Menang. Melok ae. Nek ana wong ayu,
umurmu kurang sak minggu bongkok kok karuan buncal kok ana nang juglangan ngono. Kaisa sirep ta? Tak antem kursi kena bejat kursine eman. Saja endo. Putrane bupati Medion pensiunan. Jane putrane bupati Medion apa? Nyuwun sewu nggih. Heeh. Ketwa kula rungono njenengan ngomong putrane pensiunan bupati apa lundhe? Pensiunan bupati apa lundhe? Lah njenengan tingali kula kados pripun? Nek putrane bupati mesine ngomongi sopan santun. Sopan santunmu mok gawe-gawe. Nglenggut-nglenggut ngarepe maratuwa. Iku maratuwa calon. Lho. Wong maratuwa sayang kali calon mantu pun biasa. Nggih to, Pak? Jawab. Calon mantu sayang maratuwa sayang nang calon mantu. Bukane maratuwa sing sayang calon mantu, ning calon mantune sing cerongoan ndelok wong lanang. Nggih mboten napa-napa to, wong bapak nggih duwite kathah, wong kula namung nyuwun tanah mawon kok kang calon mantu. Nggih to, Pak? Jawab. Kursi iki melayang nang dasmu. Nduk. Terang-terangan. Aku ora setuju anakku kawin karo calone ondolan. Mas kula nggih mboten purun nggadah mertua kaya jenengan jahat kali mantu. Jo jelas. Bu, ngapunten nggih. Kulo niku mboten nate ndang duwe tresno karo anak sampean. Ning anake sampean sing demek-demek ngemis tresno kulo. Aku ora setuju. Minggat. Oh, minggat mboten saged. Mas, apa sih kok rame, Bu? Ya engko ngomong sing halus. Aku dilolok karo ibumu jane anak kulo dan sebagainya. Ngomongi ibumu. Tak kono sing genah. Wis. Rungokno kok. Kon anakku. Nek abot ibu kon melok karo lontemu iku. Nek kon abot lontemu iku. Tinggalno ibu. Kok iso ngomong sing kaya ngono. Dek, ya apa omong ibu sing kaya ngono iki? Mas. Kurang piye aku mat karo sampean. Aku wis ngomong manis-manis karo wong tua sampean nyatane aku dinyek. Mas. Sing nggawa mlebu rene iki aku sampean. Iya aku. Keputusan dina iki ana ning tangan sampean. Terus? Mas Prajoko. Iya. Sampeyan tak takoni, tak kei pilihan. Iya. Lek sampean abot wong tua sampean, tinggalan aku. Tapi sampean lek abot aku, tinggal wong tuamu. Apa kah? Sampeyan ngomong ya apa tak kongkon sing sabar ngomong mantu ngomong gak karu-karuan. Wong tuwa ndelok calon bojomu ngerayu bapakmu kongkon meneng aku. Aku gak ngerti Bu sing baku iki jarange mantu sampean. Nek ngono aku abot tak tututane. Ya apa ngono iku? Kelakuan anakmu. Bani rukon kacang gak tinggal ajare. Buah rotoh teko wit gak ado teko pite. Kowe iki sing biasae ngono iku. Jane aku yo sungkan ban. Ngomonge jare anake anjuran bupati. Wong iki gendamu biyen, gendamu biyen to. Wah pisan aku. Pisan kaitane. Wong kungket disik aku. Kungket sungkan aku. Padha kon karo kungket. Apa? Seneng kan? Drama yang apik. Tak culek matamu. Kok kula diculek, Sek? Iku lak lonte sing kok gowo karo bapakmu, he? Eh? Sarungmu kari biyen. Ngene kok telepon. Sing gar-gar kawan. Ibu umur yang boleh gar-gar kon. Anjene sampean. Apa kudu?
mbok mburi diparekno. Bapakmu lho nggo kene. Bu. Jong yang guyu deh. Oh nek metu sak metu, aja pisan-pisan ya sak dompet. Oleh ya sak dompet, ning gak oleh ana isine. Ora ngono. Paling gara-gara ketawamu. Nek kon nggo duwe pondol ae pancet. Diwana mengker ta kok durung kecepet. Kono pegawemu tutukno, Yuri. Ayo. Kula nuwun. Monggo. Iki ana Dayo. Temonono. Heeh. Aku sing nemoni kok sawangane Dayo enom, lanang ganteng, kok nang kon cemburu, bongko kon. Genti manuke menco muni terus manuke menco. Mari dipakani gedang ae ngono wae. Napa? Kowe nang ditakoni. Mari dipakani gedang. Ini le. Nggo kene le. Monggo, Pak. Ra, kono menok jambu kono. Kali mertamu ya logo. Pak takoni kon rene mang perlu ne apa? Kula apa-apa nggih perlu. Kaya temen amang kula amang kula. Mbok kaya apa-apa perlu. Wis tuwa iku ngomong sing teman, takoni sing genah. Le. Kon meng rene arep apa? Kula apa-apa arep gelagah. Nah nek awakmu apa-apa arep? Lah bapak uman apa? Bapak uman brutu. Cangkemmu aja celometan to tak saplok lho. Karo jeragane kok nek ditakoni bapak, iku jawabne bener. Nggih. Yes. Ngono lho. Wis le aku takon jenengmu sapa, Nak? Nami kula Slamet. Slamet. Ana kepentingane apa, Nak? Kula dugi desa. Budal mriki kok nguasno oman iki magrong-magrong ketok ana wong soge. Iya ya. Karo ta kok. Napa? Omahe sapa iki? Omahe sinten? Omahe Budi Wijaya goblok. Iya. Ngawur e. Wis nah ditakoni. Niku kula badhe pados penggawean, Pak. Lho, Bu. Golek penggawean. Ya. Ya. Ele-ele sampean yo tanggung jawab karo aku. Aku sing mutusi. Minggir. Putus ajare-ajare. Le, Slamet. Nggih. Kon tak tampa. Ning ora tak pek sebagai pegawai. Kowe tak angkat dadi anak angkatku. Nah, gelem ah. Gelem apa ora? Dadi anak angkat. Iya. Aku ora ndek anak. Mboten. Bobotmu piro bobotmu? Kula 90. Kuwi ya gak kuat ngangkat kon goblok. Kono mencela-mencela anak. Tak pek anak. Jay, lo purun. Gelam. Tet. Neng muculun. Neng. Neng muculun. Neng. Nek gak ngene gak beres. Sampai duwe tanggung jawab. Duwe tanggungan. Masalah iki iso beres. Lah. Kene nak. Mat, kon tak pek anak, neng kon tak pek mantu tak rabek no karo anakku iki. Niki, yo, lo apa? Ge, poron, gelap poron. Mat, Sri. Calon bojomu jangan mlebu nang kamar dosono braenono jokono celonone masmu sing pantas digawe karo mbahmu sing apik-apik yo yo nggih pun kok ngono kok kandengan mung calon bojo kok lah lah ngono wis mlebu nang tandang ngono kono saiki ganti awakmu nek lho nggih awakmu mlebu nang ngene blumbang kae aja ngono aku iki wak gabus ta wis Tet, kon karo bapakmu nang pasar nukokno pakaian. Aku melok pisan. Ngoten, Pak. Ayo, kula sing nyetel.
ya urip tambah duwe tambah karuan. Jenenge dhewe bojo wong wedok gak tau sapa manek bengi iki no nandi bojoku. Ora tak takon wong kidul-kidul ana jare yo ketemu karo Juwaria karo desa etan iki mau ketemu Jawa Juwaria. Kang ngono nek Dik. Sampeyan iki lho. Ben bengi metu wae iki nandi? Urusanmu. Yo gak ngono jenenge sampeyan iki yo statuse gek bojoku. Ya mikine nunggoki wolanan nggo omah. Kok benino sampe tinggal nek bengi? Bojo iku ngingoni. Nyandangi wong iso mulo ngeloni tok. Jenenge bojo wis gak apa-apa sih masih taun tonggo lak yo pantes. Kewajibane wong lanang lek wis rabi ku yo ngingoni yo nyandangi yo ngomai gak ngeloni tok. Ya tapi sing tak jaluk yo ojo ngono juk rumah tangga iki yo ayo nyambut gawe wong loro. Jarine wong tua enak gak enak apa jari polanan. Dadi kadang koyo ngene sampeyan trimo. Prajoko. Awal durung dadi bojomu ngerti nyambut gaiku apa? Ya wis ngerti tapi sampean wis statusnya dadi bojoku ya aja sampe nglakoni ngono maneh. Ngerti lek Juwaria gak iso kekurangan duit, gak iso gak mangan enak, gak iso gak nyandang apik, terus gak nyambut gawe pokoke gombal aku. Ya gak ngono, Juk. Penggawean nggo omah iki jane penggawean wong wedok. Penggawane wong wedok. Lek wong wedok iso golek kaya wong lanang kudu ngewangi wong wedok. Umbah-umbah ning omah, masak ning omah, aku tak golek duit. Kabeh penggawean wis rampung. Rampung? Iya. Iki apa? Yo klambimu. Klambine sapa? Klambimu. Iki? Yo klambimu, Juk. Oh, klambimu. Lah iki apa? Jung, nek masalah kelambi kabeh iki aku gak popo Jung. Tapi sing tak jaluk iki yo mestine wong wedok Jung sing umbah-umbah. Umpama aku nglakoni umbah-umbah ketok tangga isin Jung. Isin didelok tangga. Tangga iku enak nyawang gak enak dikeploki. Kon kula lapor kon delok tangga. Yo gak ngono Jung. Nek masalah kelambi barangnya wong wedok Ju, iki nuno kedaringan sampean. Umpam aku sing nyandak, aku izin karo tonggo-tonggo. Izin karo tonggo? Iya. Lu izin mana ben-benya aku metu golek lanang kanggo ngingoni cocotmu. Izin di? Wong wedok tanggung jawabnya wong lanang. Mangan gak mangani wong wedok apa jadi wong lanang? Ya sepurane sing akeh Ju, mancen kadang aku koyok ngene. Mikine sampean iku ya nyadari. Kurang nyadari ya apa? Metu teko omah nggawa awakmu, nggawa sandangan tok. Aku sing ngingoni mergo kon gak sok nyambut gawe. Gak usah kakean protes. Takon karep wong. Aku njaluk mas-masan, aku tukono mobil, aku tukono omah. Iso? Jo. Ya ora boleh ku nuruti, Jo. Penjaluk amu sak ngono gedene, njaluk omah, njaluk motor. Terus aku golek duit nanti Ju. Lek wong lanang gak iso golekno kaya wong wedok. Gak iso ngenakno wong wedok. Kepoten sonomu, ganti jare karo bayak. Timbang aku mesti rondo, golek mana?
adikku, Dik. Ya apa, Cak? Lah aku iki niat nyambut gawe, golek penggawean. Lah kok malah dirabekno mbek sampean. Sampeyan seneng temen ta, Cak? Lho ya seneng, Dik. Ya apa? Mari ngene, sampeyan tak jak nang gone kampung halamanku, ya. Heeh, kan dicenoi Ibu Kean. Heeh, tuku oleh-oleh sik, ya, nang gone pasar. Sik, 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 sik. Lho, Cak. Duwe lali, Mang. Gurung tak gowo ae. Oh ya wis nek ora pen jopo sih. Sampeyan teni kene lho ya. Ya wis. Tak joget nang gone omah sik ya. Ya wis, lirik-lirik lho ya. Ya gak apa-apa, Cak, dididi. Awas. Engko nglirik arek lanang-lanang iku. Wah, awas ae sampeyan. Ya gak sik, Cak. Ya wis tak teni kene, sampeyan cepetan. Ya ya ya, ya tak joget dhuwit sik. Ya wis. Ya apa? Atiku seneng sakwise aku dijodohno karo Cak Slamet iki. Ya wis alhamdulillah aku mbek Cak Slamet iki bahagia. Wong kok dalan gak gelem minggir nek wong liwat. Gak rungon. Lho, nah sampean gak rut ta iki dalan nggone wong leres. Bos Beting. Bos Beting. Perusahaan Beting. Jenengmu kasih sih. Duh, kok roh? Ya roh bos Beting. Kon duwe dulur lanang rada gak beneh. Duh, jenenge kasih. Sampe romane. Lho roh bos Beting e. Wala. Mangkane kok roh ae. Kon dadi manten dijejeg sih. Kok roh maneh sampe roh wong bos Beting. Wala ngono ta. Heeh. Kon gak kangen mbek dulurmu? Sopo? Nah, Kasim. Wonge lu lunga. Ya lunga, ora tamule. Heeh, ora tamule. Matek wonge. Sampeyan kojo ngono. Yo monge. Tak percaya kok. Sopo? Kulo. Wanto lho. Dicuci. Duh. Napa, Dik? Sampeyan. Lho, lah aku lak blondokmu. Lho aku mari teko Sumatera. Gua opo, Cak? Gua kono mlumpukno pring tak irisi cilik-cilik tak dadekno beting sak iki berkembang aku nek kirim beting tek-tekan. Oh, ala ngono ta, Cak. Ya kon tepamu kok ayu kok macak kok jangan nanti. Iya, Cak. Aku saiki iki dirabi wong, Cak. Dirabi wong. Syukurlah alhamdulillah nek kon dirabi wong. Ganteng bapak bojone. Iya, Cak. Sampai nawis tak kandani sih. Ojo lera-lera mbak wong lanang. Kono beta jabut hidupmu kon kok. Semuanya nopo. Kono sanggup. Dik iki sapa? Tak rabi kok saiki sapa iki? Meneng kok meneng. Yo meneng. Wah. Dari cinta, cinta aja rene. Lo. Beta suwe ikut lo yo. Napa? Iki bojomu. Iki bojomu. Bojone. Sampeyan ro sapa iki? Sapa? Cacakku. Lho. Ayo. Mangkane. Kon gak gelem njaluk sepur aku mau maleni. Dik iki cacakmu ta iki, Dik? Iya, Cak. Ya iki cacakku sengko adoh. Wis sampeyan ayu koyo siluman kura-kura ngene wong iki. Yo siluman kura-kura tunggulmu. Waduh. Ngono yo gak ngomong sampeyan niku. Lah sampeyan gowo beras-beras ae. Jalurnya sepura deh, aku deh. Sik. Apa? Cak. Meh. Sepura ya, Cak. Kelem nyepura, nek kelem nyambung, sikut. Ah, jangan ngetah, Cak. Jangan ngetah, kelem gak apa-apa, ayo mulai. Cak. Ngambung sikut deh. Gini aku. Ngono ah. Wah, lara isin aku. Gini aku. Sikutnya ake bleduke lo, Dek. Oh, berat. Nah, kelem gak. Iya, bos, purane. Nah, bos Beting. Bos Beting. Bos Beting, nggih siap. Siap. Ya. Wong pipimu harus ngambut sikut ya. Jenenge sapa iki? Kula Slamet. Slamet. Wis seneng temen barek bojoku. Bojoku barek adikku. Nggih, iki calon bojo kula. Ngene, rene cacak iki Bos Beting, dhuwit akeh, dhuwit cilik, kedhesuk gedhe pating kering iki mang. Ya. Nggih. Menyang mule
ditangkap nelutuk tukang Jombang sing jenenge Budi Wijaya.